ya guys. Iki lho guys, kucingku. Iki kucingku iki. Iki kucing sing nakal dhewe iki ya iki lho. Dalah. Medina tukaran. Lah ya medina tukaran gelo to rupamu kaya ngono ki sampean. Lenteng ireng kuwi apa ora reget kuwi. Reget kuwi kaya ngono ki lho, iki lho. Parine kaya ngene iki urung dirit ki lho guys. Iki wis wayah ngerit ta iki. Kok ya urung dirit to. Dalah urung dirit ki lho. Halo guys, iki neng sawah ini sawah surip. Neng sawah surip ki neng guting ngene iki. Lumbu ireng iki jenenge. Iki lek dimasak ya enak. Ya titik-titik eneng gatele. Ngono lho guys. Iki sakmu ngene gedene iki lho, gori tewel tingun nangka kuwi. Parine wayah derep urung diderep iki lho guys. Dalah sakmono kae lho guys. Lho ngono ki lho parine. Wis tuwa tapi urung dipaneni. Paling sok kapan nek maneni ngono lho paling. Lho, paling sok kapan nek maneni iki. Tuwa kabeh iki. Iki lho guys. Ngene iki apa kara lho ngene iki, mlentis-mlentis ngene iki. Iki karane mlentis. Ngene iki lho guys. Lah dalah. Ngene iki lak kara to guys. Lho ngono ki lho kara kuwi. Keterong ngene ngono kae. Iki lho guys. Iki kembang anu kembang suwek guys. Kembang suwek, kembang bau bangkis ngampune ndak enak ki lho guys iki. Kuwi kaya ngono ki lho guys. Lho aja lali like, komen, delok videone lek jah guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene iki lho guys. Omahku ke amoh tuwa. Ngono iki lho guys, omahe amoh tuwa. Dadine kaya ngono iki guys. Kuwi nang sepeda ya sepeda anak guys. Aku ra ndek sepeda ndek apa-apa.
Aja lali ndelok videone Lek Jah, ya like, comment, share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.